Anget ya Mas Tutur. Wow. Mak cengelek joget manis kenteng kandar lawas satu opo manuk bodang wencoan papa gedang ojo mencok ing papa gedang mencok ning cedek ngelang ngomong cedek kendang, udah tukang kendang. Yes. Iya, wek muda nduk. Rasane priwe Mas Firman? Yes. Rasane priwe Mas Firman? Aku rasalah ngomong toh. Ya. Grugat tangi maning kandang kandar yang Mas sisi bencong denang wit pari ojo bencong nang wit pari bencong ning bakun bantari Mas Nanangke mumpung. Wis Mas Nanang pokoknya aman. Mumpung aman. Aku ya ora ngomong, ora rapor. Sing suwe. Ya. Aman. Aja tangi lho. Duki tangi ayo maluke opo manuk jarak mecokan ning uwit jarak aja mecok ning uwit jarak mecok ning dhuwur pundak manuk piro sing bener piro? Oh iya. Bintang kecil di langit yang biru ambang pandang menghias angkasa aku ingin terbang dan berlari jauh tinggi dan dapat kau berada tak lena segar mawar sekar melati sekar mawar sekar melati Sonyo